Aku dikancani bocah-bocah iki. Ayo rene iki. Sopo iki? Cil, rene cil. Pripun, Mbak? Rene. Percil. Tak kenalke, kene. Siap. Ini le, percil kene. Iki Cak Percil. Iki jenenge Cak Kentut. Siapa jenengmu? Oh, Kuntet kok Kentut iki lho, sori, Dan. Tak takon, sing sebelah kanan iki lanang apa wedok? Cek lanang, Mbak. Lanang kula, Mbak. Eh malah, napa niki bu? Makhluk jadi-jadian. Ayo le, disapa disik le, jamahmu le. Oke, Assalamualaikum. Sing bener toh, salam rah bener gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sehat ya bu? Gue ngerti lah le. Dalam? Aku pengajian sak nggon-nggon gitu. Oke. Mong neng gempol, sing neng meja ora ana tisune belas gitu. Tak lirik kan di. Sapa panitia nih? Hei, cil. Reken aku, Pak. Sabun badan iki. Kok yo kesusu lho. Ini kesusu. Ampun. Aman. Rene abahe kereng, rene abahe wedi. Piye, Cil? Kabarmu dina iki, Le? Alhamdulillah sehat, Pak. Lah, saiki tak takon yo, kaya awakmu bertiga iki sebagai pelawak niku kira-kira abahmu lak ngomong babagan aturan. Nggih. Lah kalian bertiga itu ada aturannya apa enggak? Nggih wonten, Pak. Apa aturannya umpama? Bapak wonten kathah didom sithik. Wonten sithik nggih didom sithik. Oh, aturannya nggih namung niku. Teh tak takon, biasanya sing nampa transfer karo sing nampa amplop iki kuwi apa Percil to? Niko, Pak. Nah, aturannya piye biasanya pembagiannya? Nggih ngoten niku. Biasanya kan 50%, 50%. Ah, terus? Mereka punya 100%, mulai 10%. Niku mawon, lah gak lucu, potong 20%. Potong bensin, potong rokok pun udah telas, Pak. Abre kancane tekor, pripun ngoten lho, Pak. Tapi nggih mboten. Napa malah teng wilayah mriki, Pak? Piye, Le? Sae mriki, Pak. Wis lunas, Pak? Alah, duka. Nih, kula marang jenengan, nih. Kula marang jenengan iki. Cil. Lah aku mungkin cerita nih Mojokerto. Oke. Aku ingin tanggal 10 Juni diundang Pak Jokowi nih JCC. Oke, kalau ngerti. Nah, ngerti toh? Oke. Ngaji tentang ekonomi berkah bangsa Indonesia. Terus. Nah, sama pas pampres saya dikasih waktu 7 menit. Nah, pitung menit leh. Oke. Aku disangoni 150 juta. Pitung menit. Nyapa orang aja. Lah neng gempol. Ribut ya. Murah dinyang. Mbok piye Pak Suyanto iya wis. Sopo ta panitiane? Mburimu iki lho. Sopo panitiane? Pak Suyanto. Ndi wonge? Apa wani rene? Lah iki lho mburimu. Oh lah iki. Wah, Percil ya. Lah iki. Ini Pak Suyanto nek Pak Bupati iki lho omongmu iki. Lah nggih anu kok ngono. Pak Bupati dereng e? Dereng. Dereng apa? Dereng ning bali kula kali. Oh, durung. Dereng nggih. Ning rasa lak kaya bupati ki rasa majaluki lho. Lah lah pripun? Insyaallah pengerten dhewe. Dadi kula Pak Bupati nambahi ditompo. Nggih, Pak. Ora nambahi bupati ini di WA. Nggih. Nggih. Mangke kula tambahi kebacut. Man iki mangke. Ngising-ngisine. Percil ngising-ngisine, Mbah. Dagelan kaya dagelan rapayu lho. Tawak-tawakne. Bicang napa to, Pak? Rupamu. Wih, malah yo malah dromos rumah satu kok iso. Kan aku tau ngomong karo awakmu gitu. Nggih. Salah satu perintah presiden kepada saya melalui Mensesnek, saya diminta untuk membuat kajian kebangsaan di seluruh Indonesia. Makanya materi-materi pengajian pun selalu saya serempetkan ke masalah kebangsaan. Kayak besok ini saya tanggal 14 sampai 16 di Medan, di Polda sama di Poltabes. Oh no, Poltabes Medan. Oh, semua tuh Medan ngaturi lih. Bolno Polres Pasuruan durung. Dereng. Durung. Kapolresnya ya takoi. Oke, paling yo delek. Eh sini weh, men masyarakat jamaah Pak Bupati niki, warga masyarakat gembol terhibur, apa mau nyanyi di sini weh. Nah, lu apa nyanyi Pak? Lo? Nyanyi menek, aku pengen rungok kamu nyanyi, Hengki bisa nyerah Hengki. Hengki ini kok nyanyi tuh Bang, ini sakitnya ngubernya BBKB ini kancane yuk. Wih rasa mbok omong-omong ini masalah pribadi kok mbok omong-omong ini lho. Wih soalnya ngubernya BBKB ini kancane kok nyanyi lho sama ini. Wih nyoto Heng, ngono kuih. Wih nyoto rumah saku wih. Wih bisa nyanyi apa Heng? Pulang. Kita Heng ini san joget tanpa itu ya? Sakit Pak. Loh, jangan-jangan ngertas gak? Kurang tau ngerti aku. Hah? Loh. Aku kurang kabar jadi Heng ini san joget tanpa ditabui. Alah. Buat lu usah ditabui Pak, lu ini kita ngelawang telung tahun lho Pak. Oh alah. Nyapun. Kok sering lawang lu?
anu, pun nanti si Sanjang datang jenengan, Mbah. Tuh, aku mau dikabari. Hengki ison joget tanpa ditabuhi. Tapi jumeneng lho, Mbah, mboten napa. Ora apa-apa, ngade. Mohon izin Pak Bupati. Ibu-ibu suka percil berdiri apa duduk? Itulah perempuan Pak Bupati. Heng, di mana-mana suka yang berdiri. Kowe aja ngisi-ngisini grup awake dhewe. Ya nek abahe nek awak pancen duwe kepinteran, keahlian tuh. Iya, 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 sabar toh. Aku kira tau pamer. Nah, iya. Mohon izin, Pak. Ya. Pak Bupati. Buktekno, duduhno kemaluanmu. Kemampuan. Kemampuan. Sewadak, gelasar kowe malah. Ngisi-ngisini CS ku kowe iki. Sorry, Mas, sorry, Mas. Potong 20%. Kleru. Iki mau wis min, mosok mbok potong meh. Kleru omong kok kowe. Ayo, Dang. Ngate kok. Niki hormat. Nah, iki lho. Hormate sik. Delong tong. Delong tong lah, delong tong, delong tong, niki lho, delong tong. Sing saya niki lho, Pak. Senyum sik, senyum. Senyum. Nah. Nah, yang ono senyum. Sawange kan ketara. Mata kanan dibuang kanan. Nah. Mata kiri buang kiri. Kira ono goblokmu. Ayo sita ayo. Ayo. Tok tak tok du tok tak tok ger. Tok tak tok du tok tak tok ger. Tok tak tok du tok tak tok ger. Dang dang dang. Dong dang tok. Itu suatu kesenian. Niku tak alon, alon dereng cepeten niku, Mbak. Jaja lah, tempone agak diundak kene dik. Saget, saget. Heng, sing ngene teng tiga. Tok tak tok di, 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 tok tak tok di. Dang dang dang. Dong dang to suatu contoh menika tarian segawon menika asli asli banget gila nari segawon iki ketoke menghayati banget ya iya ketoke berarti ini mengandung musik lho Mbak. Ora Hengki ku lho, lah nari segawon kok menghayati banget. Nggih, kok sakit. Pertanyaanku siji, apa Hengki ki sebangsa asu? Dengan pleki ya. Dengan boten percados, Pak. Niki mengandung musik, Pak. Ngene lah Hengki pinta takoni, Heng. Pripun, Pak? Pengerti ra? Hewan pemakan tumbuhan jenenge apa? Nggih, herbivora. Herbivora. Pemakan daging jenenge? Karnivora. Pemakan segalanya jenenge? Omnivora. Lah kanca mangan kanca jenenge? Asuvora. Lah iya, ngarai ini ngasun. Genah nek kanca kok dipangan dhewe. Pak Bupati, pelawak niku sing mlebu surga. Amin. Ning iya ning cangkeme mampir neraka. Nyapa ya kan? Nyapa to nek mampire bareng ngene iki lho. Diwaseni mesti mampir lho. Iki makan apa? Matur, Le. Nggih, pripun, Pak? Iki sekalian caca bazar basa Jawa sing apik ya. Sing bener kula iki matur apa kula dawuh? Sing bener iki kula matur apa kula dawuh? Matur, Pak. Matur. Nggih. Kula wingi lucu, Pak Bupati. Kan kula lak bodho open house, ana jamaah teko. Sak rombongan, Gus, kula makili kanca-kanca badhe paring dawuh. Wis nganu kae ngempet guyu kae. Ngomong bla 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 bla, kanthi menika monggo salajengipun Gus Mta kula aturi matur. Ya Allah. Jadi kula dawuh jenengan matur. Bocah-bocah Jawa capasuran lho ya. Wis sak gaul-gaulmu jangan sampai melupakan kearifan lokal. Salah siji napa basa. Minimal karo wong tuwa. Mila lak ndelok bocah cilik ngomong karo wong tuwa kuwa-kuwe iki wetengku keri lho. Ya mila kudu basa. Mila kula iki lak ngomong kasar iki mung ning panggung. Lak karo bojoku aku basa kok. Masa? Yo aku basa. Aku lak mlebu kamar aku langsung kula ngomong karo bojoku matur, "Bunda, Abah dalu menika pengen dahar kerutuk." Ngono. Mangan kerutuk. Oh, mate. Awakmu ngerti lak kerutuk. Kerutuk itu pakan manuk. Nah. Wong wedok-wedok baru sadar, Leng. Guyune keri. Pertanyaane ngene. Lak kula ngomong dahar iki bener apa salah? Salah. Kula maem jenengan dahar. Kula matur jenengan ngendikan. Jadi ini kamu wala-wale. Lah bocah-bocah nom tetap sak gaul-gaul kuwi lho. Bergaulku dengan artis, ngajiku dengan orang-orang yang semua level, tetap menjaga kearifan lokal. Napa basa? Mergo basa niku wonten Al-Qur'an dipun sebataken. Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha adha. Artinya apa? Akan diterjemahkan oleh kuntet. Dan sewadak dilasar kemarin. Basa Jawa itu penting. Kuwi opo?
Jadi uangnya aja nganti hilang Jawa nih. Wih apa dan? Masa ono kuih? Al-Quran ini ayat 13 surat 20 yang ono ini. Boleh ono dewe. Kok rumah sakit? Uang ini mbak paham. Karo abah ndarek ini wis tahun-tahun. Pirang-pirang tahun nyantri karo aku orang ngerti. Nyang-nyang-pirang. Khairunas anfahum linnas. Masya Allah bah. Percil. Ini mondok nih. Jelas weh. Kue jelas mesti muridnya Gus Samsuri. Samsudin. Samsudin. Lah ini tonggone Samsuri. Arek iki. Mancing-mancing lewat labimu lho mancing-mancing. Wis kene iki ngempet-ngempet ngono kuwi. Miku mati. Tak takon. Samsudin ki arek ngendi? Blitar. Blitar. Percel arek ngendi? Blitar. Oh ya murite berarti ki murite. Jelas kowe jelas sil. Nek Blitar niku lagu Samsudin. Nek Pasuruan niku Gus Samsodik. Monata, Monata. Kuwi penyanyi. Oke tuh wone rambutnya yo. Ngopo? Mikmu elek. Mikku mate. Ya maklum anggarane pas-pasan kok lilin. Iki lho bedane cewek karo sound system le. Pripun? Cewek oh sound system diragate oke ketok wujute. Nggih. Yeah. Cewek diragate oke diuntal kancane. Walah. Wis. Wong kaya ngono mosak masuk ae iki. Padahal Rai ini cakek kayak dino minggu nih. Napa Pak? Ramaso. Nah, saya kira ngomong aturan ya, Li. Kayak Jawa gitu. Kulon itu belajar otak atik. Kenapa wong ngomong Jawa sing al... Melu mati gitu loh. Sabar. Ya bos. Abang. Mengi malah arep ngopi. Timbang iki utah iki tak benakne iki senggol-senggol ngene iki mau. Apa to lho, Mbak? Wah. Ditimbangne kutah lho, Bang iku. Untung degane ora tak umbe. Aku mung ndonga muga-muga ngene menesu. Jal takon Pak Kapolres. Mateni tukang son ki ana pasale apa ora? Jadi qaulum ma'rufun bahasa sing apik, ngendikan sing apik, iku khairun. Luweh apik min sodakoh daripada sodakoh yad ba'uha ada yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Dadi wong ngendikan sing sae niku luweh apik daripada jenengan sedekah tapi ra ikhlas. Apa meneh nganggo muni-muni. Niki mumpung ngomong sedekah Pak Bupati, sadurunge ngomong aturan mau. Niki kula suweneng le acarane santunan okay. Anak yatim. Santunan anak yatim. Mong sing tak suwun siji nggih. Santunane iki apik, tapi kadang-kadang carane kurang apik. Kula niku mboten rido nggih. Lak jenengan santunan anak yatim dadak diceluk ning panggung. Jujur mawon, ndelalah napa sing kula aturke kok didhawuhke kali Kiai Anwar Mansur Lirboyo. Aja diwirang-wirangke bocah yatim. Soale kula niku nyuwun sewu, tau ngrasake dadi wong ra duwe. Dadi wong kere. Wong kula mbener para nabi niku belas ra duwe apa-apa, Kanjeng Nabi Rabi karo Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Gus Miftah mas kawine 20 ekor tengu. Mosok tengu. Ah, goleke melangel le. Dinyek. Kok ketoke ngenyek banget to kowe. Kowe ngopo yang ngenyek banget iki? Ya arep ra angel piyo, tengune ndelik. Oh alah, rapi yo iso tengung lho. Tengune digo mana? Lah saya berharap kanca-kanca panitia ini menjaga psikologis anak yatim. Caranya bagaimana? Kalau saya sendiri ketika menyantuni anak yatim cenderung tidak saya panggil tapi kula sowani. Panitia, yo ora apa-apa ning kene pengajian anak yatim. Tapi pemberian santunan kepada anak yatim ora usah dipamer-pamerke ning ngarepe wong akeh. Siji, menjaga kehormatan anak yatim. Apa rumangsane mung nampa 100 200.000 dadak nunggu dipamer-pamer kene ning panggung bocah yatim niku mesti seneng. Urung mesti, Pak. Betul. Nomor 1. Nomor 2, lak bocah duwe mental kere, mental ini akan terdidik sehingga setiap Muharram dia akan nunggu-nunggu diundang untuk santunan. Ini juga pelajaran bagi ibu-ibu, awakmu aja didik anakmu dadi mental kere. Begitu bodoh dulure teko Jakarta, ibuke mulai cerewet, kelen njaluk duit karo Pak Demu mulih ke Jakarta.
Niku mental kere. Lucune napa? Begitu duit yang ngumpul, dihapusi karo mbokne. Hmm. Leh, duitnya ibu simpen ke. Ditabung. Itulah Pak Kapolres, pertama kali seorang anak punya pengalaman penipuan investasi bodong. Rungokno wedok-wedok lho, diomong malah guyang-guyung. Loh, ini nanti budek, mau angsol. Oh, enggak. Bar nguyuh kok ya. Belet tok. Pikirku nek dia, Pak. Nesu ngomong paling golek itengu. Ora ngerti lu tengune juga manuk, Bu. Terus pun, Mbah. Lah maksud kula santunan seperti ini ya kita lanjutkan. Mong kula suwun caranya lebih elegan, lebih terhormat. Kula dhewe iki nyuwun sewu Pak Bupati. Saya memahami betul hadis yang mengatakan ana wakafilul yatim hakada fil jannah. Saya dengan orang yang mau ngopeni anak yatim seperti dua jari ini di dalam surga. Kenapa dua jari ini, Le? Karena berdekatan. Nah, jadi wong-wong sing kafil anak yatim itu besok di surga akan berdekatan dengan Kanjeng Nabi. Tapi persoalannya adalah tidak hanya sekedar santunan, tapi how to do-nya. Lah bahasane tiyang pesantren kaifiyahnya mbok digawe sing memuliakan anak yatim. Kula niku ngopeni bocah yatim mboten kula hitung. Kula dhewe wegal kon gawe panti asuhan. Soale napa? Kula niku banyak mendapati sing jenenge panti asuhan itu sakniki rata-rata gampang gawe plakat panti asuhan. Anak yatim dikumpulke begitu ngumpul dinggih bahan gawe proposal. Nggih njaluk ngalor ngidul. Begitu duitnya ngumpul orang nggih ngopeni anak yatim, malah nggih tuku mobil nggih wirawiri pengasuhe ditulisi panti asuhan Aldremisi. Lah kula dhewe iki lara ati. Kudune sing jenenge panti asuhan iku pengasuh ngurusi ngopeni anak yatim, ora kok anak yatim malah ngopeni pengasuh. Saniki anak yatim malah dimanfaatke karo pengasuh. Mila sing jenenge kafil itu orang yang bertanggung jawab dengan anak yatim. Kula wene contoh Pak Bupati, kula niku ngundang bocah-bocah yatim teng pondok kula. Tak ajak mangan, mulih tak sangoni, tak amplopi. Dugi panti asuhan amplopi dijaluk karo pengasuhe. Kan dancuk. Nggih. Ala melu-melu. Pisan wae. Napa lho? Aku tak jan. Kok malah bulan balik niki lho. Dadi anu Pak Bupati. Pas haule Mbah Wahab Kasbuloh niku lak kula kene ngaji. Yang hadir presiden, ada Pak Kiai Said waktu itu, ada Pak Ketua PWNU Jawa Timur Kiai Mustamar, ada Bu Khofifah, ada Bu Munjidah Bupati Jombang. Ada Kiai Mustafa Akil dan beberapa kiai yang lain termasuk Kiai Hasib Pengasuh Tambak Beras. Lah, kula niku kejatah ngaji paling suwe liyane 5 menit kula 40 menit. Lah, mergo ning ngarepe presiden ning pondok pesantren aku belas ra misuh li. Rampung ngaji aku diparani karo Kiai Hasib. Kiai Hasib nesu karo aku. Gus, aku gelo karo awakmu. Lah napa Kiai? Mosok ngaji 40 menit belas ra misuh. Ya bijal piye kana. Jadi aku bengi iki misuh iki minangka panyuwunane Pak Bupati. Nggih. Dan mulai Pak Bupati ini jan soro banget. Jan soro banget. Nggih. Aku tak wedangan lek nyanyi on dhisik. Nggih, aman, Mbah. Ngapunten lho, Pak. Jenengan Gus. Nggih, monggo niki lho, Pak. Kula sing dereng. Jenengan. Lancang perci lancang. Arek iki. Kayak ya bae. Ya, apa lek lagune, Le? Nadane, Pak. Nah, nadane. Apa? Apa? 1 3. Iki lo njolak-njaluk koyo mbayak riya. Ora urun nek cerewet. Cerewet kok wedok-wedok lho, Mas, cerewet lambene. Nyecret. Kula ra anu ra di anu sembadani yo lambene modot-modot ngono Mas aku. Padahal, lihat kene. Apa nyanyi lagune si Hengki kae? Napa? Ono tangis ke layung-layung, tangis si rondo atine bingung. Nangis awan bengi turu dewi, rono sing ngancani. Ditumpai arang-arang. Betul ngoten. Orang ngono lagi. Orang ngono ya? Orang ngono kaya. Betul ngono ini nyanyi orang. Hal lagi liwira-wiri. Diomongi. Wis kok ini dhuwur lawang ya, iya lek. Ora iso mlebu to kowe mau. Bolak-balik kuyuh. Ayo,
Mbok ombe tegane. Dari kok awakmu lho. Ini meme sopo? Apa yang kok sing ngombe? Dari kok awakmu sing ngombe? Tak lirik jare kok awakmu. Sinaku sampe abahe tiba sing ngombe. Ngacak lumayan iso. Rapa boleh, aku ingin ngaji di Surabaya tak cil. Kalau orang getak aku ngombe tegan, mulai orangnya setruk. Teng Surabaya itu mereka buatan. Sama kan dia. Apa? Ayo padat. Apa aku kurang gede? Nyapa mbok omong nih, lu apa macam cili. Weh, lu aja ngisi-ngisi nih. Iki sama. Iki sampai keleru. Ora iso diceluk neh ning kene, paham gak? Ojo ngisi ngisi. Ayo ayo. Ayo langsung. Sing apik. Lawa? Ana good news. Pundi, Pak? Ana berita bagus. Nggih, pripun, Pak? Pak Bupati wa nimbali aku toh. Nggih. Gus, insyaallah mengke segera di Pasuruan. Wah. Tapi juga ana kabar buruknya. Lho, Pak. Percil karo Kundet rasa diajak yo. Ya, Pak. Kowe mrene yo. Dirayu. Kulo nyange dhisik lha. Oh, dinyang riyen ya berarti nggih. Sampun, Gus, nggih. Aman, yeah. Aman niki. Pun genah-genahan mawon niki pupung teng mriki. Tapi sudah pertimbangkan awakmu santrine Gus Samsudin. Aun mriku namung ningali ya mboten nyantun namung ningali. Santri niku santrine Gus Muji. Nggih, nggih. Pak Wakil Bupati Gus. Siap, masyaallah. Nggih, Gus. Niko Pak Dion, Ketua DPRD. Wah, besok kayak calangan kok. Pak, ini kok Tuan Guru Pak Kajari menikah. Oh, Pak Kajari. Pak Kajari. Pak Kajari ini ramah mungkin mana kok ragu. Pak Bernardin jamaah aku, jangan seagungnya. Ini kok jelas nih kok. Oh, ini kok jelas. Polisi. Polisi. Kayaknya ramah ini karena aku, kapor ini kan cagu kok. Iya. Membuatnya namun jenengan ini betul kan polisi kok. Ini kok. Pak Dandim, lha aku Jumat wingi khotbah ning Mabes Ade kok mudhar meneh. Lah niki banser mboten wani kali kula, kula komandane. Oh, nggih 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 nggih. Nggih nggih. Terus terus terus, Pak. Tapi kula yakin Pak Bupati. Kula niku sesuk mlebu surga sing awal banser. Amin. Soalnya banser kuwi tugasnya lak survei lokasi. Nggih. Dadi sak durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Amin. Surgane siap, kiai ini mlebu, bansere met. Met. Metu. Metu meneh. Nggih nggih nggih. Nggih, Pon. Kenah nggih. Matur nuwun. Mboten apa DP. Wis ya secil-secil gampang. Nggih, Pon. Tinggal hitung-hitungane nang gene panitia. Nggih, nggih, Pon. Aman. Sing ngomong nang Pak Yanto wae lah kasane. Halah, aja Yanto, Cil, aja. Ampun Pak Yanto. Cilik, cilik. Menyang. Ngunyangi nemen niku Pak Yanto niku. Ampun niku, Pon. Kali jenengan. Lha awakmu ngenyang? Nggih. Lha wong salon panggung iki nyilih aku kok. Oh. Oh, walah. Urusanmu piye? Sapa, Masya. Ya sudah dengar gini. Siap, siap. Saya yakin Pak Suyanto ini orang baik. Amin. Maka saya berwasiat, tolong jangan dikubur sebelum mati ya. Ya terus masuk apa urip-urip diuruk biasa zaman gua rumah sakit. Ya mas kita dengar gini Pak Suyanto panjang umur. Amin. Jadi wong saat dunia mati Suyanto urip dewi. Kacang. Terus suku bakso neng dewi kok. Malah mesane tingak tinguk dewi. Ya wis masuk dong aku salah meneh. Tak dongake nomor 3 lak no sing bener. Kita doakan mudah-mudahan Pak Suyanto masuk surga pertama kali. Amin. Amin. Berangkat setelah pengajian. Lho. Kecepetan, Pak. Wah, kok ora nek donga sing enak rumah saya. Piye malah gumule? NKRI harga mati. Nah, niki sing paling penting. Jadi soalnya niku wau balik ke aturan bernegara. Jadi kan mau tema pengajiannya soal aturan. Nggih, nggih, Pak. Awake dhewe urip ning alam dunia tujuane kon ngibadah. Nggih. Aturane supaya ngibadahe bener kuwi kudu ngaji. Lah makanya NU sendiri mengajarkan kepada jamaahnya Jamiah Nahdlatul Ulama mengajarkan kepada kita itu untuk menjaga dua hal. Yang pertama iki mutamate ngopo to ngendi to ngendi. Aman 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 aman. Aman gak? Iki medangku rasa mesti kok. Eh, kowe mesti nek ora sembrono tak mbok ombe lho. Kowe apa mengambil kesempatan. Lah wong aku emosi karo tukang sono lho, deganku ombe. Iki timbang liputa lho, Mbak. Kowe ngerti ra fungsine tongkatku ki opo? Apa napa, Mbak? Siji nggih cagakan, loro nggih gebuk cangkemmu tak kandhani. Bener-bener aman, Mbak. Cangkemmu pisan iki lho. Aman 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 aman. Ya, kok lu sok raine kancane kok sok. Bocah niki lak pas pandemi niku lak mesake to Pak Bupati. Pak Wakil Bupati belas rano jopan, akhirnya kulo aja. Jadi melu ngaji kali kulo. Mbiyen zaman pandemi ya Allah, niki jope niku waduh aduh.
tanggal siji, jobnya tanggal 30. Itu waduh adon. Oh, ngomong sepi, aduh. Aduh, rumah saya kuning luar Jawa. Mari tanggapan di Kalimantan terus pindah di Papua. Untobal. Lah oleh tanggapan pisan. Kan lumrahe kudune sing DP panitia. Nggih. Iki malah sing DP percil. Nggih. Wedi di cancel. Nggih. Wong niku pun adol Mas Tunggal Bang Asri konten niku. Pun to lho. Pun aman-aman. Jenengan mesti ngomongne masalah kepet 19 niku. Covid. Covid apa ngomong. Makane Covid ki rampung itu atas kerjasama pemerintah TNI Polri. Nggih. Itu makane luar biasa. Lan warga Pasuruan yo lucu li awal-awal pandemi kae. Karena BLT. BLT untuk orang miskin, semuanya ngaku miskin. Lho. Baru ono meneh BLT yang kedua untuk UMKM, semuanya ngaku pengusaha kecil. Lah, aku saiki usul Pak Bupati, sesuk jenengan gawe bantuan meneh nggih untuk orang gila. Kira-kira wong Pasuruan ngaku edan apa ora? Cocok Pak Bupati niku. Nggih kula diarani gila rumiyin, Gus, ora apa-apa. Neng ora apa-apa Pak Bupati. Lah diarani rada edan ku luwih apik daripada diarani rada waras. Lah rada edan berarti waras. Lah rada waras berarti edan. Lah Pak Bupati ki rodok edan. Berarti waras. Kuntet rodok waras berarti edan. Alhamdulillah. Wong edan ki bebas ngombe degan ora apa-apa. Bapak-bapak. Edan kowe. Ya lancang iki. Nyantai wonten kula. Ket nyampo sedotane mbok parani lho. Padha endah. Lah panitia lho, masa to sak pasuran degan mung sitok iya niki. Nemen pokoke. Kaya kebangetan. Piye to Yan? Yan sapa? Yan to iki. Kaya kancane dhewe, kancane kanca. Ku jek mending. Lah nggih. Mending degane mung siji, delokne kelakuane. Pripun? Suguhan. Anane memang ngarepe Yanto, ngarepe bupati ya ora ana iki lho deloken. Cek nemene. Kebiangeten Pak Yanto iki. Ya iya Pak. Ngono nimbali bupati. Lah iya. Aku tak takon, sakjane Suyanto iki suwe ning ngarep apa ning mburi? Kan ya beda le. Lah ning ngarep Suyanto. Lah ning mburi ya Yanto su. Ngono wae. Ya mung dibalik. Lah wong bupati ra disuguh lho, malah dipangan dheweke lho, mangan-mangane Mas Yanto kae. Wis. Saman mulai nyapon jikok barang ini loh. Kuai. Kleru. Tuan rumah malah luwe. Kita ya Yanto ki uripe kaya batik. Kakean pola. Pola. Nah. Kalau ngomong aturan. Aturannya wong bisa beragama dengan baik. Aku rahimu si pijak kalau tukang sone. Pur, nyantai. Kita ya tukang sone makan ngaji nguyur aja. Wah, wajah ini. Iya, Pun kulatasi to mingking, Pak. Pun kulatasane to mingking. Kowe mau atas apa minggat tak ajar we malah niku kene kok. Mriki mohon. Endi to tukang sone iki? Aku ora nggih bengung. Lah ampun, Mbah, ampun, Mbah. Kan kudune harus menjaga kehormatan Pak Bupati. Lah wong Yanto ki nyilih bupati lho tak kandhane. Salah nyilih. Malah melu mangan barang ya ngopo kowe. Nilih itu. Ndelok tok empuk apa atos ngono ta. Ora mangan lho jane. Isone pito bengung terus iki lho. San. Bengung iki bengung. Wah lambe. Oh lambene kuntet. Lambene kuntet sing. Lambene kuntet yo wis senene yo. Lho nek iki asli. Iki asli. Asli. Aku ngo fitnah kuwi. Eh, pelajaran saka son tak andin lho. Nggih. Pertanyaane ngene, ngopo kok wong ngaji iki kudu duwe guru? Sampai dikatakan ilmu tanpa guru gurune setan. Padha karo son iki. Ngopo sone wis meneng kok tukang sone ora minggat? Soale ana kalane son kuwi mengalami trouble, ya ana bengunge, ana kresek-kreseke, ana matine, ana ndelap-ndelupe. Padha karo wong ngaji. Kenapa wong ngaji kuwi butuh guru? Ana kalane wong ngaji kuwi le, lak kurang semangat disemangati, kurang banter dibanterke, lak terlalu lembek disemangati, lak kebablasan ya direm. Kuwi fungsine guru. Makane guru itu dalam kitab taklim disebutkan fungsine banyak le. Ada sebagai mu'alim, mudaris, kemudian murabi dan lain-lain. Sehingga fungsine awake dhewe ngaji kuwi lak kebablasan ya ana sing ngerem, cah banjur tak kandhani lho ya. Lak awake dhewe terlalu lembek ana sing dorong. Itu fungsine guru. Makanya enggak bisa kalau orang mengatakan kita enggak usah pakai guru, langsung saja kembali kepada Al-Qur'an. Kanjeng Nabi kuwi tahu ditakoni ngene lho. Ya Rasulullah,
Mahual ikhlas Kanjeng Nabi. Ikhlas niku nopo? Kulo tak takon. Umpama Kanjeng Nabi jawab dhewe kira-kira saged napa mboten? Iso. Tapi nyatane Kanjeng Nabi takon karo gurune. Gurune sapa? Jibril. Lah gurune si Kuntet Israil. Tak cabut kabeh. Cabut apane? Jibril ditakoni kali Kanjeng Nabi. Bril, mahual ikhlas. Ikhlas kuwi apa, Bril? Jibril ternyata tidak jawab sendiri. Dia bertanya kepada Allah, "Ya Rob, mahual ikhlas. Gusti, ikhlas niku nopo?" Berarti urutannya nopo? Saking sahabat takon Kanjeng Nabi takon ke malaikat Jibril, Jibril mundur pirsa saking Allah. Allah baru kasih jawaban. Ikhlas itu apa kata Allah? Ikhlas itu adalah satu rahasia yang kutitipkan di hati hambaku yang tidak seorang pun tahu kecuali aku dan hambaku. Jawaban Allah diberikan kepada Jibril, Jibril kepada Muhammad, Muhammad kepada sahabat, sahabat kepada tabi'in, tabi'in kumeteng para kiai, baru kemudian sampai kita. Itulah kenapa dalam keilmuan orang NU mengatakan ilmu itu harus bersanad kudu ono nasabe. Soalnya apa? Ilmu ini ku nyambung langsung saking Gusti Allah melalui perantara-perantara nih. Lawang saya ini nyuwun sewu. Ora penting ngaji karo guru langsung karo Kanjeng Nabi wae. Pertanyaanku matamu kapan delok Kanjeng Nabi? Apa mana zaman biyen lah ngaji mung ngrungokke radio ini MTA. Ra jelas gurune sapa. Padahal sing jenenge radio kuwi ana swara tanpa wujud. Lah ana suarane ra ana wujude jenenge entut. Mila lagumu Banyuwangi kan oleh? Son sembore semiki mas yo taudan jero ati ono suarane ra ono wujute entut jenenge terus metu sak telek. Heleh. Lu lagu opo lu? Aku yo manut manut abah aku. Lha guru nentot mandoke ning dijal. Al-Mahadus Salafiyah Asilitiyah. Kuwi tanggane bokong. Iya. Dan entot kuwi sifate apa? Entot niku sifate ndadekke fitnah. Buktine apa? Sing entot sapa? Sing mambu sapa? Sing dituduh sapa? Lah wong niku lak ngaji gurune ra jelas biasane senengane fitnah-fitnahan. Soale apa? Ilmune ora jelas berangkat dari guru yang tidak jelas. Yes. Mila lak jenengan ngaji kali tiang NU. Niku mesti jelas urutan sanad ilmune jelas. Contoh, kaya jenengan takon kula, Gus Miftah, kok sakit ngaji teng klub malam lokalisasi gurune jenengan sapa? Mesti kula iso nyebutke. Soale napa? Kula belajar. Lah ora belajar bahaya le. Ngaji ning lokalisasi ketemu begenggek kuwi menyenangkan kok. Maka ya, Pak ya. Bupati enggak tak ajak. Lah tak ajak khawatir gelem angkat ra gelem mulih. Sama nih jeru terus piye rasane ini bon banget wow biasa li ya ini genah-genahan mawon mulu serap mulu wah jenenge neng lokalisasi cedet neng gon ngotenan jenengan kan matur matur ngajeng to sing delok wis otomatis jenenge wong piye lah wis koyo ngono lah terus jenengan pripun perasaan jenengan kali matur lho pripun kowe rasa takon pripun pun jane pengen apa ora ngono to ngeten lho Pak kula genahne ulun mboten kok tanglet lho panjenengan pengen opo mboten saged matur ngoten mboten ngoten lho pinahe mawon jenengan kan teng ajeng ucang edok-edok kuwi bombake pakaiane macam-macam tapi demi Allah le aku ora enggak pernah memanggil mereka begenggek nggih Pak ora tau aku ngaji karo mbak-mbak lonte ra prau paling mbak-mbak yang saya hormati kan enggak mungkin aku ngaji para lonte rahimakumullah kan ra mungkin le nggih nggih ora mungkin nggih nggih dan nggih ngoten niku pripun ngoten lho jenengan matur kepaten napa itu nyuwun sewu dulu Pak Bupati dan Pak Wabub ya kalau kandani. Rame-ramenya saya ngaji di klub malam itu di Jawa Pos, itu ada headline judulnya begini. Dulu Gus Mi, sekarang Gus Miftah. Niku pemretnya langsung tak telepon. Ora iso, ora kena dibandingke Gus Miftah karo Gus Mi. Gus Mi kuwi wali, one and only. Apa yang dilakukan Gus Mi itu tidak bisa dicontoh wali kok. Itu kan keramat, karomah. Sementara yang saya lakukan karena keberanian dan kemauan bisa diduplikasi dan direplikasi. Utake mulai enggak paham iki. Soalnya angel bahasaku. Nggih lah niki kula. Ya secara edukasi dan irigasi ben yo pok. Irigasi ya musangkil irigasi. Edukasi pembelajaran irigasi pengairan, pembelajaran ra enek air ora bongko ae dhewe. Iya iya. Iya iya. Oh iya bener. Contone digan iki. Ya. Ya, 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 ya
apa sing diombe? Iya, iya, iya. Berarti Pasuruan iki kekeringan panjang kemarau. Buktine degane mung siji kok kan enggak ada air gitu loh. Nemenen Pak Cuyanto. Ngomongne ning mburi yo gemberen nang jane ning mburi ku jane. Mau lho 3 jam tak enteni. Jadi ngene, apa yang saya lakukan itu berangkat dari keberanian dan kemauan. Oh. Ada orang keberanian, kemauan dan kemampuan. Ada orang mau tapi enggak berani. Enggak akan bisa terwujud. Ada orang berani mau tapi enggak punya mampu, maka enggak bisa wujud. Makanya wong ngaji kaya aku ning lokalisasi ketemu para begenggek rahimakumullah kuwi mau, kuwi kudu siji wani, loro gelem, telu mampu. Nah, termasuk mampu ki apa? Mampu tidak hanya materi pengajian tapi juga mampu menahan diri. Maka wartawan teng Belanda takon Gus Miftah lan delok wong ayu sak janjane pengen apa ora? Tak jawab ya pengen. Terus pripun? Ya ngempet. Mosok kiai ngajengan. Iya ora pantes kok padake percil. Bangke mboten pantes. Kok malah mangan iki lho. Jangkrik arek iki. Salah nggon murah. Jangan kebiang ngeten kok Yanto iki. Bupati, wakil bupati Forkompinda ra disuguh. Malah dimploki samping Yanto ae kan. Wong ngoten nggih, Pak. Makanya kan dikatakan asyadul jihad, jihadul hawa. Jihad sing paling abot kuwi, jihad melawan hawa nafsu. Aku tak takon, ngopo setiap ono nafsu mesti ono hawa. Soale biasane sing gawe nafsu kuwi jenenge hawa. Mila banyak perkara di dunia terjadi gara-gara hawa. Adam diusir saka surga mergo hawa. Ono polisi nembak polisi mergo hawa. Ya kan dadi sengit aku. Ancen iki tenan. Hawa iku tukang bakulan kroto. Kita ngawur. Ya lah sapa iki lho? Krotone abah. Undak iki. Mila mbok sinten mawon nggih. Niki kula aturi tenanan. Mbuh polisi, mbuh tentara, mbuh bupati, mbuh kiai mawon. Niku sing paling abot niku godhone niku wong wedok. Maka kemudian banyak berita-berita kiai cabul kepada santri. Kula ngelus dodo li. Dodone bojoku. Ya Allah. Nyapo iso golek wong liya lho. Lah iya bojoku dhewe ya ngopo iki? Nggih mboten apa. Ya bener to, bojomu ora tepentungi. Iya. Iya. Enggak apa-apa, Mas. Niku mesti songkone, niku mesti wong wedok. Makanya diingatkan asadul jihad jihadul hawa. Jihad sing paling abot niku ngurusi hawa nafsu. Maka kemudian ketika dikatakan oleh Kanjeng Nabi, laisa sadidu bisur'ah. Wong sing kuat itu bukan orang yang menang segalanya. Tapi apa? Salah satunya adalah orang yang mampu memanage hawa nafsunya, mampu memanage kemarahannya. Lah, iki so nembak, niku lah mergo nafsu, nafsu kemudian menimbulkan amarah, amarah kemudian terjadi penembakan. Yeah. Maka hati-hati, harus jihad melawan hawa nafsu. Milo mas-mas iki tak kandani, lah kowe seneng karo wong wedok langsung dilamar, ora usah pacaran. Ingat pacaran itu seperti orang kencing di dalam celana. Maksudnya apa? Semua orang bisa melihat tapi tidak bisa merasakan kehangatannya. Iya. Yeah. Oh, ndang Rabi, ingat orang menikah itu membukakan dua jalan. Satu, jalan rezeki. Nomor dua, jalan barokah, goblok. Bayi. Banter salah. Banter keliru. Barokah. Malah bayi. Jalan banser. Jadi ini jalan banser. Kuno loh. Jalan banser. Loh lah mbak-mbak bingung Rabi karo sapa, Rabi karo banser. Jelas, kenapa harus banser? Kiai saja dijaga, apalagi hatimu. Iya. Asik. Apa, Dok? Oh, bansernya harus dibojo. Boleh oleh mas. Izinkan naya, izinkan ibu, relakan dia jadi imamku. Imam. Semoga-moga banser bojone ayu. Amin. Rondo anak 15. Uwek pisan, gosok. Lah. Enak 15. Ilang yo pengen belajar agama sesuai aturan yang benar, kudu golek guru sing benar. Maka kenapa Al-Qur'an mengatakan fas'alu ahladzikri in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah kepada ahli zikir ketika kamu tidak mengetahui sebuah persoalan. Lah, saiki PR-nya bagi guru satu. Kula nyuwun sewu nggih.
Saya tidak pernah berbicara kealiman orang per orang. Bagi saya Allah memberikan kelebihan kepada setiap guru itu masing-masing. Maka pesan saya satu, wahai para Anda pencari ilmu, jangan pernah membanding-bandingkan guru. Mergo nopo, falikulli syai'in maziyah. Semua orang punya kelebihan. Falikulli syai'in pak-pakun. Semua orang punya pak-pak masing-masing. Milo jawa banding-banding ke. Kula niku lara ati, la ono wong aku seneng karo wong iki ra seneng karo wong kae. Aku seneng karo guru iki ra seneng karo guru kae. Anda salah. Anda enggak punya hak membanding-bandingkan gurumu. Karena guru itu punya kelebihan. Maka guru supaya santri jamaah ora mumet kudune pede. Maksud kula napa? Gus Isad, Gus Mujib. Kalau dokter itu pede mencantumkan profesionalismenya. Contoh umpamane dokter Budi spesialis jantung. Wani loh. Dokter Siti spesialis THT. Dokter Kuntet spesialis kelamin umpamane. Contoh, contoh. Kon golek iteng ngono. Apa enek dokter golek iteng kuwi lho. Enek. Kowe lho ngomong apa ora tak rungokne. Kae lho wong mlaku ora ndang rene-rene apa tak tuku. Apa rumah sakmu bakul kroto kayak kan? Deganmu teko cil. Ya ampun Pak Yanto, saya Pak Yanto. Pak Yanto ki yes. Apian wonge. Degane saya tak takon. Pak Yanto menika piantun saya napa awon? Sae. Sae napa awon? Sae. Sae napa sae? Sae. Nggih pun monggo dibudhalke teng kuburan. Pak Yanto jane kancaku kok. Kancamu apa cil? Kanca. Tapi enggak Pak Yanto enggak terbukti baik. Ngopo aku pengajian panas belas rono kipas angin kok ngopo. Bengi yo, bengi yo. Kan aku sumo. Sesuk awan nah. Ini mboten nonton kresek iki, Pak. Lah ngopo? Kula bungkus malah. Kowe yo nyapo. Kok sak tegane mbok bungkus. Oh. Kere, kere hengki. Kere begitu. Wis raimu koyo kotak infak. Nah. Angel wi. Mbok dirungokne to. Abeda apa wong kok aja dibanding-bandingke. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti salah. Rungokno wi, iling-ilingen wi. Apa iki apa? Ya aja dibanding-bandingke, mosak modare aku bandingke Yanto ya beda kok. Wong iku kudu rukun. Iya, Mas. Eh, apa sebabe wong ning dunya iki urip mung mampir ngombe? Ya berarti nganu cil, lah urip mau ngampir ngombe berarti kuntet rasa diamplopi. Kon ngombe tok. Nah, weh, aku dibayar kok. Ini mau selunas kok. Ini bisa ngomong ngono selunas batang. Itu lumrah menungso. Jadi nyuwun sewu, dokter saja pede. Dia punya keahlian apa? Sehingga nyuwun sewu, lah jenengan loro sesuai mendatangi dokter sesuai dengan keahliannya. Pak Kapolres loro mripate datang ke dokter mata. Pak Bupati loro awake ra kepenak dokter umum. Sehingga tidak membingungkan. Umpamane Hengki loro kelamin, yo datang ke dokter kelamin gitu loh. Ya apa aku periksa rono barang iku sing tak periksane opo ya? Dokter ya aku. Remuk nih dokter gue. Kalau tak suntik, tak ukur sih. Maksud saya apa? Ini memang seharusnya seperti itu. Lah kiai kudune berani dong mendeklar dirinya ahli apa. Toh kemudian kiai-kiai itu kita itu komplit. Anda mau cari kiai model apa? Niku wonten. Tapi saat ini lebih viral gue, anu cil. Wih kiai ini modelnya ada lima. Siji kiai tutur, loro kiai catur, telu kiai sembur, papat kiai nganggur, limo kiai ngawur. Lho kok sakit gasal, Pak? Lah limo, tuturi kaya aku gawe nutur-nuturi. Oke. Catur iki gawene kiai sing dolanan politik tok. Diundang partai abang serbane abang, diundang partai ijo serbane ijo, diundang partai kuning serbane kuning, nganti malaikat mumet dase. Iki kiai model opo sajane ngoten. Nggih. Kuwi yo ana ngono kuwi. Wonge yo teko ngono. Nggih, teko. Nggih. Yo melu guyu. Nggih. Ora aku ya. Terus kemudian Kiai Sembur. Kuwi Kiai perdukunan. Nah, persoalannya adalah kalau Kiai nyambi rodok dukun aku ora masalah. Yang menjadi persoalan adalah dukun dianggap kiai. Ana wong setruk, disetrum sikile nganggo keris, bonok kerisnya tuku ning sopi. Lah ya lah.
Nggih niku kala wingi nggih, nggih wonten lho sing temriko nggih, ono ya Pak. Lah ya gurumu kuwi kok dadakno. Heeh. Wong gon kowe wong wetenge tak iseni radio. Tak setel palapa akhire kuweri jan. Nggih niku nyuwun sewu. Kiai sembur. Lah kok kiai rada nyuwun sewu ndongani niku mboten masalah. Contohnya jenengan ketemu kiai njaluk barokah donga, Pak Kiai banyu putih jenengan dongake. Lah niku jelas tabarukan kepada ulama dan kiai niku kathah dasare. Termasuk Imam Malik mawon niku mencuci bajunya Imam Syafi'i kemudian air bekas cuciannya diminum oleh Imam Malik. Ketika ditanya sama santri, "Kenapa Kiai? Iki Imam Syafi'i bukan orang main-main. Sampai Nabi saya mimpi ketemu Nabi dan Nabi nitip salam untuk Syafi'i." Artinya apa? Imam Malik gurune Syafi'i wae tesek ngalap berkah karo bajune Syafi'i. Lah jenengan ketemu kiai njaluk donga, kon dongani napa ana berkahe wonten. Mila biasane dikai banyu putih jenengan njaluk donga. Ning persoalane le, wong Pasuruan, wong Gempol lak ketemu aku ra njaluk barokah donga, tapi njaluk barokah selfie. Termasuk Yanto wingi marani pondokku. Tak pikir DP, Bruno ya ora le tak kandhani. Selfie tok ta. Selfie tok. Amin. Api-apian wis dikai ngene anak. Nah, kiai-kiai NU niku nyuwun sewu. Anda mau cari apa? Persoalannya umat niku kebingungan Gus Irsad. Soalnya apa? Kiai enggak berani diklir kudune. Kiai ahli tasawuf. Kiai Said tulisi. Sehingga lan jenengan pengen ngaji tentang tasawuf ngundang Kiai Said. Kiai ahli kitab kuning Gus Koyum. Pengen ngundang kitab kuning Gus Koyum. Kiai ahli tafsir Quran Gus Baha. Kiai soal torekot Habib Lutfi. Kiai ahli maksiat Gus Miftah. Kuwi cetono lho. Mas, kan aku presiden para pendosa. Rakyatnya sapa? Ya raimu iki, ngene lho. Menteri ya. Menteri apa le? Menteri pendosa. Aduh, berat. Lah kuwi kan cetho menteri perkerotoan. Perkerotoan. Lah nggih, Pak. Lah mboten wonten kotoke mboten sekeco, Pak. Tangan tengan. Anak ya telo iki. Tak pikir-pikir omongane Yanto iki kaya telo. Telo apa? Empuk tapi nyerti. Ancel to. Oh, ganjel to. Oh, ganjel weteng to. Ya nemen lah itu. Waduh gedangi gowedi Pak Yanto. Waduh gedangi Pak Yanto gowedi net. Mosok disuguhi gedang kluthuk. Ajur wis. Alae. Ah, biasanya wujudnya gedang ini anu le, kebalian sama pemiliknya. Ah, jadi lah gedangnya gede berarti manuknya Yanto cilik. Atur luar mas. Ya, saat dingin. Sak tak kula terangke, kok panas ki apa to? Panas, Pak. Oh, ora. Pak, niki lho sini. Oh. Panas lah. Suwe-suwe kaya Samsudin kuwi. Yo, selawatan dhisik. Napa pesannya? Nahdlatul Ulama soal berkebangsaan dan berkeagamaan. Ayo selawat dhisik yo. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ayo, ngersake lagu lawas napa lagu anyar? Anyar. Durung dadi, durung dadi. Lawas lo ya. Lawas ya selali aku. Lah selali ya wis mulai lah. Malah njeluk los dol le. Los dol dang lanjut lehmu maksiat. Tutuk no seneng mu rasa mikir akhirat nanging elingono yen Israel nakono. Terus iku tanda nih. Terus no biasanya kaya lo. Kuwi ora rindu nanging pengen banget jabut nyawamu. Nyawane kuntet. Ora iso no, ora iso. Lha nyapa? Guru Israil. Oh iya ya. Wis eling to, Tet. Lah lagune Hengki beda meneh. Lah iki sing kok. Sing katone nomor dhewe kene. Biyen aku sebetah suwe-suwe wegah okay. Nuruti kekarepanmu sak wayah-wayah. Biyen wis tak wanti-wanti aja mlebu mburi. Nggih nggih nggih. Ajene Hengki kuwi banci. Nggih nggih nggih.
Geng. Pas nih. Percil beda. Lah percil apa, Pak? Stasiun balapan. Apik lah aku. Ning stasiun balapan, kota Solo sing dadi kenangan, kowe koyo asu. Lah kiri tak ngombe tegane. Lho, enak-enake wong NU iki ngaji. Soale Imam Abu Hasan Hasadili sing gawe tarekat Sadiliyah iki ngendi, Kak? Batang-batang is. Niki lho, soale wong Pasuruan iki duwe dalil e. Nggih, pripun, Mbak? Ngamal yen ora ngemil, ngomel. Ngomel. Nggih. Arek iki nek Pak Bupati. Ono kresek ra. Emang lho, Pak? Bungkus kok. Walah lho dibungkus dadi sitok ora malah jleput iki. Aku yo ora, aku beda-bedani Pak Yanto ini, Pak Bupati. Halo bekasmu. Dereng-dereng. Anu selangkung mawon iki. Apa enek tekan didol iki. Timbangan ra tau umbil, Mas. Imam Abu Hasan Asadili niku ngendika ngeten duwe tarekat jenenge Sadiliyah. Beliau mengatakan apa? Lak kowe ngaji duwe guru, gurumu ra iso guyu, tinggalan minggat. Ngajuk gawe susah. Melu sing bener Yanto iki lho. Nggih. Ngono kake wong sakmene mbane ngundang aku karo awakmu wong kene bungah, tapi yo kuwi tetep murah awake dhewe tak kandhani. Jenenge ngaji alon. Alon-alon. Aku ngaji alon, alon mergo sadar aku sapa, santri sing nakal ra iso apa. Aku ngaji alon, alon mergo sadar aku sapa, alimasiat sing kakean dosa. Lah Pak Bupati beda. Aku mundur alon, alon mergo kowe ra gelem kelon. Kawani aku. Wis. Kawani sampe nanggap kawani aku. Arep nanggap. Wis nanggap. Jadi wis meneng lah. Meneng aku. Lha kowe tak DP malam ini tak DP kowe. DP alhamdulillah. DP masalah kok Pati nggih. Ayo njaluk lagu napa niki? Ayo selawatan. Sing iso wele ya, ya Leo, biasa ngene Leo. Musik menyesuaikan ya. Lah anu bocah-bocah musik ngerti lah. Bojo galak ke apa kuncine? Apa? C. C. Alah, bojo galak kuwi kuncine sabar lan tawakal. C. C codot po. Ndang nggih. Sabar tawakal karo ngenes. Ayo lagu kebangsaane wong NU le. Nggih, nggih. Sonli wa salinda. Kita masuk iki, masuk iki. Dong gowo HP napa mboten? Betul. Enggak, HP-ne duripke yo. HP-ne duripke. Kasih hiburan Pak Bupati dan Forkompinda. Nggih, niki Pak lampune dipateni mawon kali. Lah ora mati yo Yanto pateni wae kesuwen. Eh, ampun, ampun. Lampune mawon, Pak. Lampune dipateni. Ah, sing tengah ceng yo dipateni. Monggo. HP-ne semuanya diangkat. Wah, lha aku ning ngarep ra dilumrupne iki. Iya. Ini paten ana pisan lho. Eh, lampune sik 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 sik. Bon. Eh, apa ini durup nek? Kuwi malah ngatek kula nyam. Oh, bakul tahu to kuwi. Alah, wis seneng. Wis biasa mati bakul barang iso. Iya. Mboten kuwi tekan ngatek malah ngatek wong yo. Yo, saya tak berdiri ya. Terus kabeh. Semuanya HP-nya dihidupkan lampunya yuk. Yo. Lah, yo ngono lho. Nah, semuanya diangkat. Kasih tengah kan. Mriko di Pak Bupati mriko. Oke, Len. Nanti HP-nya digoyang ke ngilen dulu nggih. Bosone lho, babak. Kok ngilet ngiri ngilen. Dulu opi yang ngilen. Semuanya diangkat. Yuk. Yuk kita buat malam hari ini Pasuruan bersinar. Siap. Amin. Mudah-mudahan Pasuruan menjadi kabupaten yang mendapatkan syafaatnya Nabi. Amin. Amin. Ya Allah. Sholli wa sallim da iman. Sholli wa sallim. Wal ali wal ashabi mangkot wahata.
wal ali wal ashabi lebih khusyuk untuk semua hajat kita yang lebih kancap soleh. Kurang banter soleh. Wal ali wal ashabi man qad wahada terakhir Allah salli Nabi Muhammad.
Alhamdulillah.